Nampi sabdipta bilih temanten putri sampun purna anggenipun amulyan wadon Subusana. Awit saking menika badhe dinayung karing mijil saking tepas wangi menuju wonten ing kursi ringganing sabdayaning Isma Panembahan. Wedene ingkang badhe anggadyanipun temanten putri inggih menika juru temanten saking Dewi Sinta Subagio SPD lampahipun temanten putri dipun sakaraken wonten Kang Kasring Maruta. Koko sing dupa pinelon-kelon binarung swaraning harganing hambar ketawa Puspawarna ana gandarung hamambar kang hangguti sang jroning Wisma Panembahan lan menika kawujudaning tandrayaning siya manika kaya siswi bapak Sunarto Maksira Ibu Rupiah Tunalahan Almarhum ingkang selisih lara Guru Fatihah Ijil saking busana ageng busana pranatan putri Iyat ginandrum para sesepuh panjing sajroning sasana ringga badhe kawidadan pandya ketempapan busana wis ngageman mijil saking kanthi busana teges mila saking papan ageman aja semarang wonten ngarsanipun para tamu manjiring sabeting sasana bahagia dasar sriting warniku ngandeng deget kasus ngadi siya ngadi busana kanthi niku kan gampang den busana satrining karton pramila boten mokal kalamun kathah ingkang sami tumbuh klambu hajilan semodaya dargagang demi papan malenggahan sumaking laos wake-wake dan kliwon wake udah notok kuwo Sri Kenate Putri Agem Bus
sekar kedung kang kembang kaya kembang melur Gumenyar mawa Brahmana sumirat hamba Barate Jamaya saya dangu saya ceta saya catet dening risang pinanganten kakung pun bagus putra bapak Surita lan ibu Romia ingkang benayo kalian midil saking wisma malalengan kinanti midil sasana pambiahan wis bukan ngajari kang pinuju kadya kendel tindak ira wong agung kang pindhanandra wonten ing sajroning wiwara wisma panjenengan perangan hamungku laksane adicara kados sampun sami sepi ing diri sarti ganti para pradoyo ingkang sampun Hormati kasih Guru Subago yaitu Bapak Bagiono SPD kalaupun Cinandra Pangitung Sang Sri Temanten Sarimbit Kadya Santoko Kang Kasrambaning Toyo Kemetianing Busana Putra Pengantin Kakung Hambatan Busana Kang Sarweda Anggapal Busana Ngoko lampun kadya kanton agung Prabu Wingi Prabawa agung ateges kang andhetani kang nyata adilogo Prabu ateges pindha hajar Nalendra pepeking paribara luhur dene Wibawa ateges ngandrun adi endah mregone gampiak kang indah sanya dibekon untuk penganton kakung inayat kanggo ngageri melaksanakan ngangkan pindel kemulangan itu mulak edah jadi sasana ingkang hargane tamen wicara Rep Sugeng Permanen Datanono Sabawa sakjroning lalang salisik bebasan orang-orang kang endah awit samirana datan lumampah kang kabeh sambung sarwa gendhing kang mandang ing sadengening sasana iga Usna daya pangirbawan ingkang samya binaja krama Bosto bagi hajaran ing nakala semut dari kepesten ing madjani wisma paribasa iki siyang purna wonten titaing Gusti Arupi jalu parustri bangkit manunggalaken karsa lan cipta manggih ing alaning bebrayan Nanti upacara dadi didalno ingkang sampun singker inggih punika upacara tanggi hamenika wedi pangani bedamoning panggali lan dikira Sri Panganten kekalih kagyogan grup tinggal temungkin catur netra hari manunggali karsa inggih rasane amung ngajuga kang ento antoko bagya mulya dongakeken kedelapan saya caket Cirandra Sri Panganten kekalih mulya kamledan asten samya ambelaning gantal wonten kang binangun wadya kantun wismana gondang kalustangan kasih gantal tingkare balangan kumados saking rong curug kang matemoros tingali benang lawe najan beda lumah lan karupe pradene
inggih tunggal rasane najan beda wujud sipate nanging maos tinalaning pelakrama kudu padha rangsane. Kawiyarsa sabiya hayekti ponangan tiga cakening bokor kencana mingko wadaning sekar setanan ponangan tiga tinemanggak padha pecah sakalika dening kepalangan kakung kono kasuk prapaning dene semacam katon sawon dados lamparing utuh siji sejati kang suci Pratimo Bakti Tata Jalma putra kinarya calanon ing Akrama. Tanggat kematan bisa ajari gong peringketan dening kekoko sarwi semendah serta hamil jipsi Tuhan terintang rokto garwa tapi lalu tak rokto doma dari kematan putih anggarin batik kakdioni batik guru nanti masih ngomong Arab, masih ngomong Arab. Bopo sonako napsiran dilenggah wonten ing dirgat ing kelantan salinggih Nyuwun sewu acaranya dipun pembelaan tali sama resmi kita akan sholat